Dumateng para masyarakat kata ingkang wonten ing Kutha Surabaya, kula Bayuska badhe ngaturaken kula nuwun sewu kagem panjenengan sedaya amargi kula salajengipun menika kajeng syuting proyek film enggal kula ingkang gadhah judul Loro Ati. Kula arep panjenengan sedaya sampun ngertos piyambak nggih menawi sakmenika kita panjenengan sedaya tasih wonten ing wekdal pandemi. Nah, amargi niku mungkin menawi jenengan wonten dalan ketinggal enten proses syuting film kula menika pun mboten usah tumut-tumut bergerombol celak-celak nggih. Menawi jenengan support kula mungkin mawon mirsani film Loro Ati menika wonten bioskop mawon. Sakniki mboten usah mirsani proses syuting supados mboten damel kerumunan. Ngoten, saking kula amargi ngantos 30 dinten malih kula tasik wonten ing Kutha Surabaya damel syuting film kula menika. Uga ing pungkasanipun wonten wekdal niki kula nggih kajenge nyuwun pandonga saking panjenengan sedanten supados proses syuting film kula menika mboten wonten napa-napa tebih saking napa-napa ingkang ala nggih. Kita ingkang nyambut damel wonten ing project menika nggih pemain nggih kru pasti terus nerapaken protokol kesehatan secara ketat. Matur sembahun kagem panjenengan sedaya ingkang sampun mirsani panjenengan sedaya ngeten pun. Sembahun.